Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirudillah wa disyafa'at Rasulillah wa sallallahu alaihi wasallam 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 wa sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Babuman utawi iki pemertilake wong iktafa kang ngalap cukup sapa man bi salatil jumuati kelawan salat Jumat fil istisqa ing dalam istisqa. Hadatsana sapa Abdullah ibnu Maslamata an Malikin an Syariq ibn Abdillah an Anasin qala dawu sapa Anas ja'a teko sapa rajulun suci wong lanang ila nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakola mongko ngucap sapa rajulun halakat mati apa almawasi piro-piro hayawan wa taqattu'at lan pegot-pegot apa asubulu piro-piro dalan. Fada mongko ndonga sapa Kanjeng Nabi pamutir namongko den paringi udan sapa kita minal jumuati awet saking Jumat ilal jumuati tumeka Jumat kang arep. Sumaja anuli teko sopara julun fakola mongko ngucap sopara julun tahad damada dirubuh apa albuyutu biro-biro omah watakot to'at lan pegot-pegot apa asubulu biro-biro dalan wahalakat lan mati apa almawasi biro-biro hayawan. Fat'u mongko ndonga tuan Allah ing Gusti Allah yumsik mongko ngeker sapa Gusti Allah ing amtar. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Faqoma mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Allahumma du Gusti Allah alal akami wadiropi wal audiyati wa marabiti syajar alal akami mugi nurunake udan tuan ing atase piro-piro gumuk wadiropi lan piro-piro tanah kang dukur wal audiyati lan piro-piro jurang wa marabiti syajar lan piro-piro nggon cukule wit-witan. Fanjabat mongko dadi miyak opo amtor anil madinati saking madinah injia besaubi kelawan koyo miyak idodot. Babu duai utawi kiku pemertelake dungo iza takot to'at ing dalam nalikane pegot-pegot opo asubulu piro-piro dalan min kasrotil matori mergo saking ake udan. Hadatsana sapa Ismailu qala dawu sapa Ismail hadatsana Malikun an Syariq ibni Abdillah ibni Abi Namirin an Anas ibni Malikin qala dawu sapa Anas ja'a teko sapa rajulun suci wong lanang ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngucap sapa rajul ya Rasulullah halakat mati apa almawasi piro-piro hayawan wang koto atlan pegot apa asubulu piro-piro dalan. Fat'u mongkondungo tuan Allah ing Gusti Allah fada'a mongkondungo sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam famutiru mongko den paringi udan sopa nas min jumu'atin awet saking Jumat ila jumu'atin tumeka Jumat kang arep. Wajah mongko teko sapa rajulun wong lanang ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngucap sapa rajul ya Rasulullah tahaddama dadi rubuh apa albuyutu biro-biro omah wa taqattu'at lan pegot-pegot apa asubulu biro-biro dalan wa halakat lan mati apa almawasi biro-biro hayawan. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Allahumma du Gusti Allah ala ruusil jibali mugi nurunake udan tuan ing atase pira-pira pucuke pira-pira gunung wal akamilan pira-pira gumuk-gumuk wa butunil audiyati lan pira-pira jerone pira-pira jurang wa marabiti sajari lan pira-pira nggon cukule wit-witan Fanjabat mongko miya opo amtor anil madinati saking madinah injia basaubi kelawan koyok miya idotot babu mautawih kikubah merdelake berkoro kilakang dan ucapake opo marupane inan nabi sallallahu alaihi wasallam ikulam yuhawil ora ngelih sopo kanjeng nabi ridahu ing selindangi kanjeng nabi fil istisqoi ing dalam istisqo yaumal jumuati ing dalam dino jumat Hadatsana Subal Hasan ibn Bisrin qala hadatsana Mu'afa ibn Imranah anil Auza'i an Isan qabri Abdillah an Anas ibn Malik anna rajulan teman setuhune wong lanang iku syakawatul sapa rajulan ila Nabi sallallahu alaihi wasallam halakal mali ing rusake bondo wajah dal iyal lan kangelane pira-pira batih Pada among kondungo, sopo kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah yastaski hale nyuwun siraman sopo kanjeng Nabi. Walam yadkur lan ora nutur sopo Anas, anahu ing teman setuhune kanjeng Nabi ku hawala ngelih sopo kanjeng Nabi ridahu ing selendangi kanjeng Nabi. Wala istiqbal al kiblati, wala istiqbalalan ora ing madepi kanjeng Nabi al kiblata ing kiblat. Babun rupani iza istashfa'u ing dalam nalikane jaluk tulung sopo kaum ilal imami maring imam lias taski supaya nyuwun siraman sopo imam lahum krono kaum lam yarudda mongko ora nolak sopo imam hum ing kaum Hadatsana Sopo Abdullah ibn Yusuf Aqala akhbarona Malikun An Syarik ibn Abdillah ibn Abi Namirin An Adikin An Abdullah Aqala Dawu Sopo Anas Ja'a teko Sopo Rajulun Wang Lanang Sallallahu Alaihi Wasallam Faqala mongkong ucap Sopo Rajul Ya Rasulullah Halakat mati opa al-mawasi piro-piro hayawan Watakoto atlan pegot-pegot opa asubulu piro-piro dalan Fat'u mongkondungo Tuhan Allah ing Gusti Allah Fat'a mongkondungo sopo kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah Famutirna mongkoden paringi udan sopo kita Minal Jumu'ati awet saking Jumu'at ilal Jumu'ati tumoko Jumu'at kangarep Fajr mongko teko sapa rajulun wong lanang ila nabi maring kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawuh sapa rajul ya rasulullah tahaddama dadi rubuh opa al buyutu pira-pira omah wa taqattu'at lan pegot-pegot opa subulu pira-pira dalan wa halakat lan mati opa al mawasi pira-pira hayawan faqala mongko dawuh sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma du Gusti Allah ala duhuril jibali mugi nurunake udan tuan ing atase pira-pira dukure pira-pira gunung wal akamilan pira-pira gumuk wa butunil audiyati lan pira-pira jerone pira-pira jurang wa marabiti sajari lan pira-pira nggon cukule wit-witan Fanjabat mongko miya mongko miya opo amtor adil madinati saking madinah injia besaubi kelawan koyok miya edotot babun rupani iza itaswa'a ing dalam nalikan linjaluk tulung sopal musrikuna biro biro wang musrik bil muslimina kelawan biro biro wang muslim indal kohti ing dalam naliko kepailan Hadatsana Sufyan Muhammad ibn Katsirin an Sufyan hadatsana Mansurun wal Amasu an Abid Duha an Masrukin qala dawu sapa Masruk ataitu teko sapa ingsun Ibnu Mas'udin ing Ibnu Mas'ud faqala mongko dawu sapa Ibnu Mas'ud inna Quraisyan teman setuhune kaum Quraisy
iku abtau kendu sopo kures anil islami saking manjing islam. Fada among kondunga ake alaihim ingatasi kures soban nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'akhozat mongko tumrap hum ing kures opo sanatun kepailan hatta halaku sehingga rusak sopo musrikun kures nge. Sehingga rusak sopo kures fiha ing dalam sana. Wa kalulan mangan sopo kures almaitata ing batang wal idomalan piro-piro balung. Faja'a mongko tekohu ing kanjeng nabi sopa Abu Sufyana. Fakola mongko ngucap sopa Abu Sufyan, ya Muhammadu cikta teko sopo siro tak muru hale perintah sopo siro bisilatirrohimi kelawan nepung sana. Waina kaum makalan teman setuhune kaum siro iku halaku rusak sopo kaum maka. Fat'u mongko dungo tuan Allah ing Gusti Allah. Fakora mongko mau sopo kanjeng nabi fartakib ing fartakib yaumata disama ubidu khani mubin. Fartakib mongkong injen-injen osir yauma ta'ti ing dalam tinane teko opa sama u langit bitu khondin kelawan kukus mubinin kang bertelo. Suma adu nuli bali sopo kufar ila kufrihim maring kufuri kufar. Fazalika mengkono adu ila kufrihim iku kauluhu dewi Gusti Allah Ta'ala rupani yauma nabtisu ing dalam dinane natrapi sopo ing sun al-barsyata kelawan tatrapan al-kubro kang agung yauma badrin rupani dinane perang Badar. Kola dewi sopo Abu Abdillah wajah dalam nambahi sobab satun an mansurin fada'a ing fada'a fada'a mongko tunggu sobat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasuku mongko den paringi sopo kures al-goisa ing uten. Fa'at bakot mongko nungkepi opo amtor alaihim ing atase kures sab'an ing dalam pitung dino. Wasyakalan wadul sopan nasu menungso kasrotan al-matori ing ake uten. Kola dewu sopo kanjeng nabi Allahumma ing Allahumma hawalaina wala alaina. Van hadarot mongko dadi pisah-pisah opa sahabatu mendung an roksihi saking sirai kanjeng nabi. Fasuku mongko den paringi uten sopo an nasu menungso haulahum ing dalam kiwa tengenin nas babu dua iutawi iki kupa mertila agen dungo izaka suruh ing dalam nalikane akeh opal mator uten hawalaina kelawan dungo hawalaina wala alaina. Hadasana sopa Muhammadu Nabi Bakarin hadasana mu'tamirun an ubaidillah an sabitin an anasin kola dawu sopa an naskana ono sopa an nabi sallallahu alaihi wasallam iku yakhtubu khutbah sopa kanjeng nabi yauma jumatin ing dalam dino jumat. Fakola fakoma mongko jumereng sopa an nasu menungso fasohu mongko bengok sopa nas. Fakolu mongko ngucap sopona siya Rasulullah kohato ka keker opo almatoru uten wah marot lanta di abang opo asyajar wit-witan wah lakat lan mati opo albahaimu biro-biro hayawan. Fad'u mongko tungo tuan Allah ing Gusti Allah ayas kia ing yento paring siraman sopo Gusti Allah na ing kita. Fakola mongko dewu sopo kanjeng nabi Allahumma iski mugi paring udan tuan mugi paring udan tuan na ing kita marota ini kelawan rong ambalan. Waimullahi demi Gusti Allah manaro ora ningali sopo kita bisa mai ing dalam langit kozaatan ing tugelane mego min sahabin saking mendung. Fanasyaat mongko cukul opo sahabatun mendung wa amtorot lan nurunake udan opo sahabat.
Wa nazalalan temurun sopo kancing Nabi anil mimbari saking mimbar fasolan nuli sholat sopo kancing Nabi. Falamma ing sorofa mongko ing dalam semangsa bubaran sopo kancing Nabi lam tazal mongko ora leren-leren opo sahabah iku tumtiru nuronake udan opo sahabah ilal jumuati tumeko dino jumat alati tali kang ngiring-ngiringi opo jumat ha ing jumat kang hadir ha ing jumat kang hadir. Fala makoma mongko ing dalam semangsane jumeneng sopa Nabi sallallahu alaihi wasallam yakhtubu hale khutbah sopa kanjeng Nabi sohu mongko bengok sopa nas ilaihi maring kanjeng Nabi tahadama dadi rubuh opa albuyutu biro-biro omah wangkoto atlan dadi pegot opa subulu biro-biro dalan fatu mongko tungo tuan Allah ing Gusti Allah ya bis ya bisu mongko ngeker sopo Gusti Allah ing amtor anna saking kita fata bersama mongko mesem sopa nabiyu sallallahu alaihi wasallam sumakola nuli dawu sopo kanjeng Nabi Allahumma hawalaina wala alaina fakasyatot mongko dadi kabuka mongko dadi kabuka opo al Madinah tu Madinah fajalat mongko tumandang opo sahabah ikutum tiru nurunake udan opo sahabah haulaha ing dalam kiwa tengene Madinah wala tamturulan ora nurunake udan opo sahabah bil Madinati ing dalam Madinah kotrotan ing sak tetes. Fanador tu mongko ningali sapa ingsun ilal Madinati maring Madinah wa indah lan teman setuhune Madinah iku lafi mislil iklili yakti ing dalem padane kulu eratu yakti ing dalem padane kulu eratu mahkota. Bab doa utawi iki ku pamertelake ndonga fil istisqa ing dalem istisqa ka iman halikang jumeneng. Wa qala lan dawuh lana maring kita sapa Abu Nu'aim bin An Zuhairin an Nabi sangko kharaja metu sapa Abdullah ibnu Yazid al Ansari wa kharaja lan metu ma'ahu sartane Abdullah sapa al Baru ibnu Azib bin wa Zaid ibnu Arqama radhiyallahu anhum. Fastasqa mongko nyuwun siraman sapa Abdullah bin Zaid faqoma mongko jumeneng sapa Abdullah bihim kelawan kaum ala rijlaihi ing atase sikil lorone Abdullah ala ghairi mimbarin ing atase liyane mimbar fastaghfara mongko nyuwun ngapura sapa Abdullah summa sholat nuli sholat sapa Abdullah rakaataini kelawan rong rakaat ya jaharu hale banterake sapa Abdullah bil qiraati kelawan wacan walam yu'azin lan ora azan sapa Abdullah walam yukim lan ora iqomah sapa Abdullah kala dawu sapa Abu Isangko waro ala ningali sapa Abdullah ibnu Yazid an-nabiy ing kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam haddatsana sapa Abu Yamani kala akhbarona Syu'aib bin Ali Zuhri kala haddatsani sapa Abad bin Tamim bin anna amahu teman setuhure pamane Abad wa kanalan ana sapa amahu iku min ashabin nabi setengah saking pira-pira sahabat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku akhbaro aweh werto sapa amahu hu ing abad ana nabiya ing teman setuhune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kharaja miyo sapa kanjeng Nabi binasi kelawan menungso yastazki hale amre siraman sapa kanjeng Nabi lahum krono nas faqoma mongko jumeneng sapa kanjeng Nabi fada'a mongko ndonga sapa kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah ko iman hale wong kang jumeneng sumata wajahan uli madhep sapa kanjeng Nabi kibalal kiblati ing arah-arah kiblat wa hawalan ngelih sapa kanjeng Nabi ridahu ing selendange kanjeng Nabi fasuku mongko den paringi siraman soponas mongko den paringi siraman soponas. Wa
babul jahri utawi iki ku pamertelake banterake fil qiraati kelawan wacan fil istisqai ing dalam istisqa. Haddatsana Sufyan bin Uaimin haddatsana Ibnu Abi Zaid bin Ali Zuhri an Abad bin Tamim an Amihi saking pamane Abad. Qala dawu Sufyan bihi kharaja miya Sufyan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yas tazki hale nyuwun siraman sapa Kanjeng Nabi. Fatawajjah mongko madhep sapa Kanjeng Nabi ilal kiblati maring kiblat yad'u hale donga sapa Kanjeng Nabi. Wa hawwalan ngelih sapa Kanjeng Nabi ridahu ing selendange Kanjeng Nabi. Tsumma shalla nuli salat sapa Kanjeng Nabi rakaataini kelawan rong rakaat. Ya jaharo jaharo hali bantrake sapa Kanjeng Nabi fihi ma ing dalam rakaataini bil qiraati kelawan wacane Quran. Babun rupane kaifa kaya apa hawala ngelih sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dhahrohu ing gegere Kanjeng Nabi ilan nasi maring menungso. Haddatsana sapa Adam qala dawu sapa Adam haddatsana Ibnu Abi Zaid bin Ani Zuhri an Abad bin Tamim an Amihi saking pamane Abad qala dawu sapa Amihi rawaitu ningali sapa ingsun Nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yauma kharaja ing dalem dinane metu sapa Kanjeng Nabi yastazki hale amri siraman sapa Kanjeng Nabi. Kala ngucap sapa Amihi fahawala mongko ngelih sapa Kanjeng Nabi ilan nasi maring menungso dhahrohu ing gegere Kanjeng Nabi. Wastaqbalalan madhep sapa Kanjeng Nabi al-qiblata ing kiblat yad'u halin donga sapa Kanjeng Nabi. Sumahawalan luli ngelih sapa Kanjeng Nabi ridahu ing selendange Kanjeng Nabi. Tsumma sholanuli sholat sopo Kanjeng Nabi lana krono kita rukataini kelawan rong rukaat. Jaharo hale bantrake sopo Kanjeng Nabi fihima ing dalam rukataini bil kiroati kelawan wacane Quran. Babu sholatil istisqa utawi iki kubah mertelake sholat istisqa rukataini kelawan rong rukaat. Haddatsana sapa Qutaibah bin Sa'idin qala haddatsana Sufyanu an Abdillah ibni Abi Bakrin an Abad ibni Tamim bin an Amihi saking pamane Abad ana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku istasqa amri siraman sapa Kanjeng Nabi. Fa sallam mongko salat sapa Kanjeng Nabi rakaataini kelawan rong rakaat. Wa qala balan Malik lan Malik sapa Kanjeng Nabi ridahu ing selendange Kanjeng Nabi. Babul istisqa utawi iki ku pamertelake istisqa fil musalla ing dalam gon salat. Haddatsana Sufyan Abdullah ibn Muhammadin qala haddatsana Sufyanu an Abdillah ibn Abi Bakrin sami amitanget sapa Abdillah Abad ibn Tamim ing Abad ibn Tamim an Amihi saking pamane Abad qala dawu sapa Amihi kharaja miya sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ilal musalla maringgon salat yastazki halih amri siraman sapa Kanjeng Nabi. Wastaqbalalan madhep sapa Kanjeng Nabi al-qiblata ing kiblat. Fa sallam mongko salat sapa Kanjeng Nabi rakaataini kelawan rong rakaat. Wa qala balan Malik sapa Kanjeng Nabi ridahu ing selendange Kanjeng Nabi. Qala dawu sapa Sufyanu fa akhbaro mongko awertoni ing ingsun sapa Al Mas'udi an Abi Bakrin qala dawu sapa Abi Bakrin ja'ala dadi ake sapa Kanjeng Nabi al yamina ing arah tengen ala simali ing atase arah kiwa. Babu istiqbalil kiblat utawi iki ku pamertelake amrih madhep kiblat fil istisqa ing dalam istisqa. Haddatsana sapa Muhammad tun qala dawu sapa Muhammad akhbarana sapa Abdul Wahhab qala dawu sapa Abdul Wahhab haddatsana sapa Yahya ibnu Sa'idin qala akhbarani sapa Abu Bakar bin Muhammadin anna Abad bin Tamim iku akhbaro aweh werto sapa Abad hu ing Abu Bakrin ana Abdullah ibn Zaidin ing teman setuhune Abdullah bin Zaid al-Ansari ya iku akhbaro aweh werto sapa Abdullahu ing Abad bin Tamim ana Nabi ya sallallahu alaihi wasallam.
Iku kharaja miyah sapa Kanjeng Nabi ilal musalla maringgon salat yusolli hale salat sapa Kanjeng Nabi wa annahu lan teman sedhuune Kanjeng Nabi kulam mada ing dalam semangsane donga sapa Kanjeng Nabi au arada utawa ngersakake sapa Kanjeng Nabi ayat wa ing yen to donga sapa Kanjeng Nabi istagbala mongko madhep sapa Kanjeng Nabi al kiblata ing kiblat wa hawalalan ngelih sapa Kanjeng Nabi ridahu ing selendange Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Abu Abdillah Ibnu Zaidin utawi Ibnu Zaid haza rupane ikilah Ibnu Zaid iku maziniyun wong bangsa mazini wal awalu utawi Ibnu Zaid kang awal utawi Ibnu Zaid kang awal iku kufiyun bangsa kufi huwa utawi al awal iku Ibnu Yazid Ibnu Yazid Ibnu Yazid Ibnu Yazid babu rafinasi utawi iki kupa mertelake ngangkate menungso aidiyahum ing pira-pira tangane nas mal imam sartane imam fil istisqa ing dalam istisqa kala dawu sapa Ayubu Ibnu Sulaiman haddatsani sapa Abu Bakar Ibnu Abi Uwaisin an Sulaiman bin Bilalin kala dawu sapa Yahya Ibnu Saidin sami itu mitangat sapa ingsun Anas bin Malikin kala dawu sapa Anas ata teko sapa rajulun wong lanang Arabiyun kang bangsa Badui min ahlil Badui saking ahli alasan alasan ila Rasulillah maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumal jumuati ing dalam dina Jumat faqala mongko ngucap sapa rajulun ya Rasulullah halakat mati apa almasyiatu hayawan halaka rusak sapa al iyalu pira-pira bate halaka rusak sapa annasu manungso farofa mongko ngangkat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yataihi ing astolorone Kanjeng Nabi yat uhale donga sapa Kanjeng Nabi warofa alan ngangkat sapa annasu manungso aidiyahum ing pira-pira tangane nas mahu sartare Kanjeng Nabi yad'una halin dungo soponas kola dewu sopa Anas bin Malik fama khorojina mongko ora metu sopo kita minal masjid saking masjid hatta mutirna sehingga den paringi uden sopo kita fama zilna mongko ora leren-leren sopo kita ikunum toru den paringi uden sopo kita hatta kanat sehingga tinemu apa al jumu'atu jum'at al ukhra kang meneh fa'ata mongko teko sapa rajul wong lanang ila nabiyillah maring nabiyillah sallallahu alaihi wasallam faqala mongko ngucap sapa rajul ya Rasulullah basyiko dadi kandek sapa al musafir wong kang pelungan wa muni alan den cegah apa atori kudalan baburofil imam yutawi iki kupa mertelake ngangkate imam yadahu ing tangane imam fil istisqa ing dalam istisqa haddatsana sapa Muhammad ibn Basharin haddatsana Yahya wa ibnu Abi Adiyan an Sa'idin an Qatadatan Anas bin Malikin qala dawu sapa Anas kana ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku layar fa'u orang angkat sopo Kanjeng Nabi yadaihi ing astolorone Kanjeng Nabi fi syai'in ing dalam suwiji-wiji min du'aihi saking dungone Kanjeng Nabi illa fil istisqa'i angin ing dalam istisqa' wa innahu lan teman sedungone Kanjeng Nabi ku yarfa'u ngangkat sopo Kanjeng Nabi hatta yura sehingga den tingali opo bayadu ibtoihi putih cangklaan lorone Kanjeng Nabi babu mautawi iki kupa mertelake perkara yuko lukang dan ucapake opo ma iza amtorot ing dalam nalikane nurunake udan opo sahabah wakolalan dawu sapa Ibnu Abbasin kasoyibin utawi maknane kasoyibin iku almatoru udan wakolalan dawu sapa wiruhuliane Ibnu Abbas
soba wa asoba ing soba wa asoba ya subu soba temurun opo uten wa asoba tegese temurun wa ya subu temurun sami istuyon temurun hadatsana sopo Muhammadun wa ta Muhammad iku ibnu Muqatilin rupane Abdul Hasan li Al Marwazi qala tau sopo Abdul Hasan akhbarona sopo Abdullah qala tau sopo Abdullah akhbarona sopo Baitullah an-Nafi'in anil Qasim ibni Muhammadin anna Aisyah ta anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ono sopo Kanjeng Nabi iku iza ro'a ing dalam nalikane ningali sopo Kanjeng Nabi al-matoro ing udan kola mongko dewu sopo Kanjeng Nabi soyiban nafi'ah soyiban mugi mugi nurunake tuan ing udan mugi nurunake tuan ing udan nafi'an kang manfaati. Taba'a anut anut hu ing Abdullah hu ing Abdullah Abdullah akhbarona Abdullah niku sapa Al-Qasimu Ibnu Yahya an Ubaidillah warwal ngriwayatake hu ing hadis sapa Al-Auza'i wa Uqailun annafi'in saking Nafi babu man wallahu a'lam. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.